Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita hiburan lagi nih ya. Oke. Okay. Yang penting happy. Asli lore. Sun karepno bisa ambiriko selawase omu ambiriko tapi kelenden maning ceritone wis beda saikine riko wising ono piko Sun karepno piso ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelendi maning ceritone wis beda saikine riko wis sing ono digawa mbarondo karno piso ambirito selawase yo mung ambirito tapi kelendi maning ceritone wis beda saikine riko wis sing ono digawa mbarondo
sun rasa. Das keren. Terima kasih. Ya.